Selamat pagi. Wih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ngapain wi? Berjumpa lagi pemirsa. Setelah sekian lama ya Tan ya sebulan gak tahu gawe konten sarapan pagi ya. Dek sore gawe iki lho pemirsa, isih saiki tak gawakno Mbak Indah lho. Gawe apa ya? Gethik. Sayur gethik. Iwak sapi, mbok enten ora gelem kok. Ndek bengi kan ndelok kontene Mas Dimas to ning aplikasi sebelah to. Kuwi iki nganu pemirsa apa nek ngarani? Ngitung duit THR Kinara. Diingin tok 900.000 ya kan ya. Kan mbek kerupuk dok tak goreng lo dhewe. Engko lak iwake moh dhek, iwake ora tau gelem. Cukup apa kuai. Aku tak ngomong ya tanko ya. Ya sarapan iku tak melok maem cah. Kon ning ngarep wis suwi lho ora tau gawe konten ning ngarep. Sejak bayi teng ning stasiun. Kok ning stasiun? Bayi dirawat jare ning stasiun. Sejak bayi dirawat ning rumah sakit kan terus gak tau gawe konten karo bayi to pemirsa. Biasanya kan iso sarapan ning depan. Ya wis aku tak awakmu rono sik, aku enteni. Oke, duduk ana. Aku tak gawe. Aku tak njukuk sego sik, ambek cerita. Lah ning kono duduk kono. Ngono kuwi lali ora nggawa minum atas piye to, Nduk? Nanti aja nanti. Aku tak njukuk sarapan sedulu. Lah kok mundi? Nanti wae. Sik tak patenane sik ya. Aku belum makan nih. Gosek. Walah dek ket nang urung tak pencet wis gas sih. Aku cekot semut iki kan. Tuh. Siapa lagi? Ya gitu. Monggo maem sarapan pemirsa. Dadi iki aku tak kei kecap dulu. Dadi ini. Aku pengen bu. Kecap. Kecapnya ning kono juga. Tak tunggokno. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Monggo hangat-hangat. Bismillah. Kerupuk gendar. Makan. Aku mbok tarik-tarik rono bener posisine. Mbok tarik, mbok mundurno, mbok tarik. Mbok mundurno. Ndi lagi. Wes. Bismillah. Enak. Mantul lah. Mantul. Mbak Indah telepon dek pemilu. Iki engko mobilem disilek. Betul. Mbak, Terus nyilek mobil Intan. Mbak Dah mulai biasa gitu. Ini mulai nyilek mobil Intan. Kok kan ada meskipun itu sudah tak lapis. Nyilek mobil Intan. Sama dijukuk Mas Wahyu. Dinggon jemput. Jemput papan kan? Gak. Dia coba godhong kowe emosi neng kok. Kok berarti teko sing ora-ora aku ora tau digoncekno kok malah ngono. Kok tak goncekno ya, Mah. Mama suci. Dijukuk Mas Wahyu mesti nggo marani Bapak Intan. Ini sebar mbok iseni bensinnya. Pas sampai jemput Kinara lah ya. Oh. Rahasia empuk biar dagingnya empuk. Caranya di presto. Wis. Enak sing pakai teknik umop 7 menit. Terus dimbeno 30 menit. Dicetekno meneh.
7 menit ketoke ngono pola ya. Heeh. Enek sing teknik ngono iki aku tapi ini tak presto pemirsa. Aman pengen pelas. Oh, cerita mama susu pengen pelas. Dek, aku nitip anu ya, Intan dan malah sampean mbak Dek Dewi. Mbak aku kok titip Mbak Susi ya. Kayak tas ditipno. Ibuku apa yang layat? Apa yang lain? Apa ning makom? Apa ini makom? Ziarah, jenenge ziarah. Ziarah. Iya. Ada tumbuh. Aku Maksudnya engko mbek ning omah ae di rumah mbek Mama Dewi, mbek Bunda Dewi, mbek Mama Susi, mbek dulur-dulur kabeh ibu tak ning makom. makom. Nek takziah ki ngene Tan. Orang meninggal kene datang melayat. Nah nek ning gone makom ki ziarah kubur. Ngono. Soalnya kan memang untuk tahun ini bayi belum bisa diajak kemana-mana. Makom ayah kandungnya bayi kan yang Randu. Satu makom dengan orang tuanya Mak Damis. Ya, jadi aku ngomong minta izin Mak Damis, Mbak Indah, Mas Dimas, Ibu pengen nunut siji tok iki lho, siji tok Bu Yun tak nunut. Bayi sing nganduk Yun. Nek pamane Mak Damis nang makom, kakak nunut ya. Bapakku kuwi kirimi donga rono nek dipiliki nggih ngono pemirsa. Mak Damis kula nderek nunut nggih setunggal tok niku. Jenenge ziarah kubur. Aku sakjane yo pengen nambah ban tapi Bapak Rene. Bapak Rene. kapan? Iki Sampai karo sapa iki? yo karo Mas Wahyu, Heeh. Mas Sopi. Heeh. Terus Terus ketemu bojone gak dijak bojone. Kak Baras. Baras di rumah. Nek Mbak Sari yo nggak ikut soalnya Mbak Sari ngukur tanah, Tunur tanah. ngukur tanah. Enak. Enak nggak, Bu? Aku tanduk dah. Tanduke kuwae nek nek kamera. Kamera aku isin tan. Masa Yo, ini kok esuk-esuk wis tanduk. Tak ocekno naga apa ora? aku dek mah bertitipan Mafira. Gak ya, Bu? Mafira. Tadi kirimi voice note Umi Mafirah yang ada di Mekah. Mafira iso ben dolan rene, Bu. Insyaallah. Kan Kon asli dolan Kudus rene. tan. Asli Kudus insyaallah nek mantuk Indonesia. Umi Mafirah. Tak masakno iwake tuku iwak majah kuwi lho, iwak apa jenenge? Pak tekek. Ora, iwak pitik. Oh, tak kira Pak tekek. Jaluk majah. Ada Umi Mafirah, ada Mbak Mita. Mbak Mita ini loh, Kudus Bang dia. Nggih, sudah pernah ketemu waktu di Mekah nggih. Tapi Terus, dulurku ya, Bu. ada ya sedulur Intan kabeh. Semuanya dulur Intan. Kalau dari Nabi Adam dan Ibu Siti Hawa. Enake masakan iki. Mbak Mia, Mbak Mita, Umi Mafirah, Muhammad Cirebon di dalamnya. Saya mengikuti ya kontennya. Juga sudah pernah ketemu. Iki mem beliau. ibu ya? Iki nunggu Mas Wahyu juga si kuning. Mas Wahyu. Mas Wahyu. Meneng ae. Wahyu. Bismillah.
Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ya untuk seluruh pemirsa Bahi Family. Seumpama selama kami bikin konten baik disengaja ataupun tidak sengaja membuat hatinya jenengan terluka, membuat batin jenengan tersiksa, membuat jenengan mangkel, jengkel dan lain-lain, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga di hari raya yang penuh pengampunan ini kita sama-sama kembali ke fitrahnya, kembali bersih ya pemirsa. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. 1447 Hijriah 2026 Masehi. Semoga kita semua senantiasa diberikan kesehatan, diberikan panjang umur, paringono rezeki sing berkah barokah di pemirsa. Yang mungkin tahun sebelumnya doa-doa kita mungkin belum diijabah, semoga di tahun ini perlahan dan pasti doa kita diijabah Allah. Bukan di waktu yang cepat, insya Allah pada waktu yang meminum tepat. aku ya. Ya. Demikian cerita hari ini kan mbok hitung pora THR Sekarang ibu. ibu. Iki pokoknya judulnya mau cerita omong kosong, omong rono, omong rene mbak itu. Lho ya, ngono iki aku tak kabarno iki lho. Wis mbok kongkon ngotekno buah naga, ose. Endi dhuwitku? Endi? Ngapa tangguh budal lumrah deh, deh. Syaratnya pemirsa aku tuh mbok jak cerita sih. Enggak, cerita sih. Ya. Golekno pemirsa. Sing bagus ah katike ya. Ngene tak kek ngene. Iki ya. Ya betul 100.000 rupiah. Sik. Iki khusus gore dhek diuntel-untel ngene iki lho pemirsa. Sik. Sak ngene urung ati yo, Bu. Loro ngaji, loro. Aku ya kandhane. 4, 5. Mbak Indah, Mbak Mas Dimas matur suwun. Mas Dimas, aku terima kasih Mas Dimas, Mbak Indah, Kinara. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Mbah Yi. Iki bayi. Terima kasih Mbah Yi. Terima kasih Mbak Yi. Semoga sehat selalu. Sehat selalu, amin. Rezekinya lancar bayi. Sehat selalu, panjang umur. Amin. Dan bisa melihat anak putu, cicit, cucut. Semua bisa sukses. Sukses. Bunda Dewi Sumbi. Ya, Bunda Dewi Sumbi, Ya, betul. Aki ki pemirsa duitku. Iya sik to. Terus Iki digoning ATM iso Bu di kayak ning ATM. iya insyaallah sing iso repah dadi dilebokno ning tabungan dikok ning gone setor tunai. Terus iki dek ini boleh sapa ya Bunda Dewi, Iya. Mbah Yi, Mbak betul. Indah. Sapa nih pemirsa? Aku gak ero dewe. Nek konggone ibu kan iki le, iki tandhe iki sing konggone ibu iki. Mbok simpen iki sing konggone ibu tak padakno Mbak Indah ndek ini wong Kinara dibalekno. Tak kei 3 1 saja ya wis. Anggitku kan ora gelem wis tak kekno intan ngono. Iki Iki duit ibu ki. iya, iki kan sing ndek iki tak kekno awakmu le, sing ndek ini. Iki nyoh, iki tak kek kanggo ibu. Iya, terakhir ibu. Iya, asline kan 3 ibu ya 100. Lah nggone Kinara kan 2 lembar. Iya. Dibalekno Mas Dimas ya Mbak Indah kita Iya. kekno intan. Nah, iki Sing masalah ibu. iki enggak iki nggonem kok nggone sapa aku lali kok Siapa? Ndek iki dikek sapa lah, awak ketemu sapa? Aku gak ero. Bunda Dewi, Mbak Yi, Mas Dimas. Iki sing lek sum.
Lek sumah mbek mak Pani mbek mak Malam ning ndi? Oh iki. Mak Malam iki. Iki mak Malam. Iya, iki Mak Malam iki betul. Mbak Sri. Iya, Mbak Sri. Iki Mak Sum. Iya, iki Mak Sum, iya betul. Masalah iki loro iki lho pemirsa iki kok sapa lah. Tenan aku lali kok ya. Karena ya aku Lah wong sing nampa duit awakmu ade ibu yo ndak ero lah. Kira wong jebres. karena ibu. Kan sinten pemirsa ndek Intan. Nyoki pokoknya iki gonem iki ndeknya aku gak ero. Kudu ibu ke lho karek iki. Oh iki nggone Dik Rapa mbek Mbak Lina kok wis tak siap. Tapi iki gini pibu. Halo. Iki gini pibu ya iki. Iya iki kok Mbak Lina karo Dik Rapa. Iya betul Wis saya tak siapno kene wis. Terus dek iki dikei dhuwit Mbak Indah 20-an wis tak bagi. 20-an anyar-anyar ngene iki lho pemirsa dek iki. Cilik-cilik wis bismillah. Kita kembali lagi ke laptop lagi, beraktivitas kembali, golek rezeki, muga-muga paringi kelancaran. Amin ya. Muga-muga nular ning kabeh pemirsa lancar sak. Amin. Amin. Simpen ya Bu ya, minta Iki- tolong. Tak simpen aku ya. Tapi nek dipe kok oleh aku di internet apa dikek ning ATM Sambong. ATM Sambong. Siji, Ya betul 100. loro, Iya betul. telu, Betul. papat, Iya betul. 5, Iya betul kabeh iki. 6, Heeh. 7, Iya betul. 8, Heeh. 9, Betul. 10. Iya betul. 10 aja sing iki Bu ya. Iya. Ibu iki ya. Berarti 200 lawe Ibu. Apa mbok go kabeh? Iki yo. Oh iki sing mbok jaluk. Yo. Berarti Ibu sing selawe iki. Iya kuwi selawe Bu, aku kiwet. Ibu iki. Yo. Tenan. Lah Wes, kuwi mbok dadekno siji karo THR sing mbeknane apa ora? Ini tuh celengane pemirsa. Tak hitungin. Iki sing dikei Mbak Sri sing iki. Yo, iki berarti Ibu sing iki nek sing kuwi mbok sekali dhewe mbok dadekno siji. Kok kon mlebokno repa ning ATM yo. Nganu, tak hitung ki ndek bengi sing ning jero ki diklumpukno kan kadang dikei rezeki Mas Dimas, Mbak Indah, Mak Damis diklumpukno dhewe pemirsa. Kuwi jumlahe Piro kowe? iki Bunda, iki kanggone sampean Intan iki iki sapa lah Dek aku tek lali. Sampean Buke Mas Dimas, Mbak Indah sapa neh lha cek luwih 200 sih. Lali ya pun buka sapa aku dikek iki karo Intan. Ya wis iki pokoke kuwi to. Iya alhamdulillah. Iya aku ki. Dek, Dek. Aku Tak utang oleh. Ya gak oleh. Ya Allah. Piye delok nyilak. Demek tok Mbak Bunda, Bunda silai. Ya Allah Gusti, Masya Allah. Cacah sing sugih Mbak yo. Salah Mbak Bunda. Salah Mbak Bunda. Kita kok piro ya gak empuk, untung kok Tapi enak. ndi? Bunda berkongkone Mbak Nana. Blonjo. Dak wis wayu ya maca ayu. Bunda setiap hari selalu ayu, selalu fresh. Ngono lho. Iki alhamdulillah iki aku. Lah iki untuk tempe, untuk lombok, untuk endok Mbak Nana. Sekarang nom, Dek iki. Gak belanja, Bu. Tuku endok 10.000. Ya terus iki. tempe lombok. Lah tempe Ayo, belanja ya. 5.000. Iya, Iki iya, sih. lombok 5.000, brambang mek tomat terus iso nyambel, iso goreng tempe wis iki wis. Iya, Dek. Langsung enek endok, enek rawon. Badanku iki kok aku tak apa mak ning makom, sedelok tok, sediluk tok, nunut make. Intan di rumah Mbak Bunda, Mbak Mama Susi, Iya, ada ning omah semuanya, akeh ning omah kembong ya. Iki kok enek Mbah Ban dulu. Ya. Paling kok nek Mbah Ban wis tekan kene Dek lagi. Tapi aku ku salin pura buat anak bapak. yo yo le. Tapi jupukno sing. Yo pakai lengan panjang celononan, nek anu cukup kerudung. Mak ngono ya. Oke? Oke. Ngene. Bu, iki duitku aja mbok pak ya. Iki soalnya duitku. Duitku ngapetake ning ATM. Ning ATM cek. Dek niki ya duit delikan Dek sing kanggone Mas Dimas, Mbak Indah, Mak Damis, sampean kadang sampean kei rezeki nek panen ngono ta diklumpukno Dek.
Mas Hami. Dia bunyi pertak itu nggih. Walah Intan aku ngono. Kena nggo bayar pajak. Ora kan ora. Ya, Intan. Aku nggo bayar pajak iki kuning wis enek kok. Alhamdulillah. Piye Mama Susi gak mbok kasih? Mama Susi. Wes iki. Mama Susi wis mbok kasih. Ngasih ora kowe. Lah ya tak utang ora oleh. Iki sing sugih iki bocah cilik-cilik. Mbok ane karek moto-moto tok Aku loro. tapi alhamdulillah, mereka aku untuk rezeki deh, alhamdulillah pagi-pagi untuk rezeki deh Susi. Makasih ya. Atur nuwun. Kintan. Intan. Pasti sing abang-abang dipilahi sing ibu. Ya alhamdulillah. Gambar ketek. Terima kasih ya Dek ya. Ora enek Dek saiki gambar ketek. Biyen kan ada di uang 500 zamannya Bapak Soeharto. Ijek Dek, akeh sing golek iki lho Dek. Tak ijoli Dek. Tak ijoli. Aja ketan make ana wong. Kuwi saiki kolektor-kolektor goleki cah Dek wangil saiki gambar Perahu ngono. enak. Perahu abang aku Bangku kumban kok mbok tokno. Lah kumban. Nggih pun pemirsa demikian sama nek wis sarapan dan sarapan Dek Susi nek pengen rupana sing kosek ta. Ke tempatnya Bapak. Iya, ya wis, dang salen ayo. Apa jemput Bapak Melok? Oh nggih, Mas. Entar sih nggih Mas Ayu nggih. Sekedap. Nggih. Oh, 8:30. Ayo. Intan mau ikut. Tapi aku tak kondo basis. Iya wis dang tak jekokno baju. Mau ikut jemput bapak. Nah sedangkan saya mau ziarah ya pemirsa yang makom nanti insyaallah bersama Mak Dames. Ya, saya. Kena pakai baju, saya tak jukokno celanane. Wah, pengen jemput, aku pengen jemput bapakku ngono. Karo Mas Wahyu. Ya wis ayo. Nang salen sik, mobilnya dipanasi ya. Wis dijemput ngono lho. Ndek iki pekarane Intan kan ngono aku tek gak tau digoncekno. Nek Pak sembuh njaluk goncekan sepeda. Ya, nek sembuh, Pak aku goncekno sepeda motor ben koyo Wawa karo Yaya Yoyo digoncekno ayahe ngono. Wis sik nang salen sik. Alhamdulillah, ki mang Intan kok ujuk-ujuk Bu aku pengen melok Mas Wahyu jemput bapakku. Wes dang ikut Mas Wahyu kono. Wes boleh Mbak Indah kok Mas ngapunten Mas Wahyu. Sewu nggih. Niku Intan derek nggih Mas nggih. Wes hati-hati teng perjalanan, mugi selamat sampai tujuan. Wes boleh Mbak Indah kok Tan. Niku dungaren atine bolong kok Mas. Nggih. Nggih. Atur suwun Mas Wahyu, nggih. Nggih, monggo. Piye, Mak? Ning Sragen. Lah kan Mas Wahyu rene, kuwi kan sopir sing biasa dijaluki tulung Mbak Indah. Rene Bu, badhe mendhet kendaraane Intan. Enten napa, Mas? Niku disuwuni tulung Mbak Indah kan jemput bapake. Intan nih langsung ngene. Aku pokoknya melok, aku tak jemput ngono terus salen, Mak. Biasane ki Mak dikongkon po gelem ya Mak dijak kadang moh. Menawa darah yo pengen yo Mak yo pengen bodo-bodo. Yo jare pemulihan jarene Mbak Indah. Gak ning gone dulure Mak, wis dolan gone dulure. Ngono wis pemirsa alhamdulillah. Wis ngono Mak sing penting padha apike wis padha tuweke piye ya Mak ya wis padha rukune wis sing wis ya wis. Wah, piye Mak? Didongakno ya kabeh didongakno sing apik Mak. Wis Mak sini didongakno ayo Mak didongakno wis padha tuweke pemirsa nggih. Sing lalu biarlah berlalu wong jenenge wis duwe cerita masing-masing. Wis padha apike muga-muga ya paringi sehat kabeh apik kabeh. Nggih pun pemirsa demikian nggih cerita hari ini Intan ikut jemput bapake di Sragen dikancani Mas Wahyu. Wis kami pamit dulu nggih doa terbaik untuk jenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.